Kita lajengaken sambutan ingkang mangga kalih atas nama pemerintah ingkang badhe kasta panjenenganipun Bapak Subur. Dumateng panjenenganipun Bapak Subur wekdal saha papan katuraken semono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa sholatu wassalam la haula wa la quwwata illa billah. Ingkang kawula sepisan kawula matur dari matur mewakili pemerintahan Desa Kuning matur dening panjenengan matur nuwun ingkang kawula upami atas wekdal ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita dados agemanipun kalang sedaya kawula dherek kawulih dhateng. Nanging saya dipun kawula matur lan kathah mbok bilih kangen atur kawula ingkang kurang prasila kurang pangandani dumateng kawula niku estu nyuwun ageng samudra bangsa ingkang kawula sepisan kawula dereng matur madhepokan kawula kados kala wau ajeng sampun dipun sebat kalih pihak pihakipun estri ingkang kula dipun ngawontenaken acara halal bihalal sarana reuni alumni Mbah Yai Raden Prastowo menika kawula ngwakili pemerintahan sangat-sangat istriipun buka hati dumugi kalbu hati sangat cocok lan sepakat sana. Berarti masyarakat Desa Loring niki nek alumni madrasah niki wong gedhe cilik nom tuwa lanang wadon mboten namung estri kemawon sajatosipun. Dan kami menikah kawula nyuwun sugeng wakil pemerintahan monggo lah kita saran-saran takzim abetos dumateng Rama Alim ingkang sampun ngrumugi ini datang kita sedoyo kita dipun paringi ilmu ingkang sampun dipun dugi lampahi dugi ayangaken minangka rim-rim panjenengan lampahi monggo saran-saran takzim dumateng Romo Yai Raden Prastowo niku dugi akhirat kemawon insyaallah Romo Ngalim Raden Prastowo dados tanggung jawabipun Romo Ngalim jenengan ngitungi ditakoni mangkat buwon alam donya kaya napa niku jawabane mungkin nggih tesih berkaitan dengan Raden Prastowo ngoten cak dipun tampi nggih dados enipun wau kesepakatan nggih menika cara basa dene nggih ngadakan halal bihalal anak tunggalipun dalem investasi monggo dilaksanakake lan dipun support kersanipun kula. Salajengipun kula nyerah matur kangge pemerintah mugi kados kula wingi menika ngrene kadhasipun yen sampun dipun buka lan dipun acarakake halal bihalal niku mapanipun wonten ing pesantren wonten dalemipun Bapak Muhammad Nurfahin inggih halal bihalal wali santri terus mbok bilih sing kaboten kota semanten kawukan wonten marang-marang mriku nggih kawula mewakili niki kumawantun Pak Muhammad Nurfahin nyuwun ageng pangapunten lan sebab menika mbok bilih anak putra putri panjenengan ingkang ben pun dipinau kaos menika wonten Pak Kyai Farihin menika dipun buka pondok pesantren sampun wonten jamaahipun wonten muridipun lan enten sing pun etere nglampahi apalan Al-Qur'an menika piyantun kalih mboten salah mboten nggih kaget kalah sebat kalih sama sedulur kersane lone niku enten pak kudunipun rasane pun anyes
lan supados istilahipun masyarakat Desa Loning sedaya loh jinawi murah rezeki adoh bilahi. Mboten nggih. Jatrasipun kalau dari matur mawon wakili telepon saya bubet meminta Bapak Kiai Aan pilih acara niko acara silaturahim acara halal bihalal terus kawula matur kenging panuwun wakili kepemerintahan mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya lebetno amal silaturahim ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah khususipun kangge panjenengan sedaya lumintunipun kangge kepemerintahan Desa Loning ugi kepanitiaan dalam acara siang pagi hari ini niko wonten ing acara musala kalih ulum panjang terasipun ugi kuasa wakilipun mbabili agenipun kepemerintahan bebrayan seserabungan kalih panjenengan sedaya tentu kemawon mangi pinter-pinter kepirangan kekilapan encang segi arah punopo kemawon ingkang dipun semojo kuwi ingkang boten dipun semojo ingkang kula wau nyebar saking syarat lawan saringan kuwi batosipun ugi dari pihak pemerintahan nyuwun agunging samudra pangaksami dumateng para rawuh sedayanipun semoga ugi pemerintahan pihak punten sedaya para rawuh ingkang hadir wonten ing majelis mriki ugi ingkang boten hadir mungkin-mungkin lantaran menikah Gusti Allah Ta'ala tersoparing ngapunten wonten ing dinten riyadin sak menika Allahumma jatrasipun gegandengan tasih dipun paringi kesehatan kerahmatan jasmani maupun rohaninipun mugi-mugi monggo sami sareng-sareng dipinahu nerasaken keberayaan sesrawungan mugi-mugi tansah keparing ana tetep iman iswanipun lan dipun paringi keberkahanipun rezeki lan dipun aduhaken kalih bilahipun lan ugi diparingi putu wayah ingkang soleh ugi solehah lan ugi ingkang bujang-bujang niki khusus di rajan enggal do oleh judul bayarin biyen kula ngedongake pemuda rajan ado oleh judul alhamdulillah niki bulan Syawal margudu tadi oke nah mungkin-mungkin salah jenis pun ya ngerempokok atau niku regubukan dosa ini angsal juga melih dan mungkin berpilih benjing Allah subhanahu wa ta'ala masa akan jumatan kita sedaya mungkin-mungkin kepada kono husnul khotimah Allahumma amin kata semuanya ingkang sakit kau aturakan kira ngelangkumi pun angkat ibu kalau matur aturakan estu nyumun aku insya Allah kami kita akhiri ikhira syiratul mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.